Perdana ketemu dengan saya. Nggih. Tibano yang ganteng manis. Mbak ini rodok ganteng kita. Kok rodok? Ganteng aku nutul. Alah alah. Ya jelas toh. Payu ping pira? Apa? Wis payu? Urung Cik Joko no Joko ting-ting. Joko urung payu berarti urung ganteng. Dereng payu lho. Berarti sing niku dereng sios. Dereng. Gum. Perkara sido tul. Rasido. Karo sapa Mas? Sing kae lho. Sing lor dalan ki to? Yo. Kayak pindah ngidul saiki. Oh, nek waras ki pikire. Pikire. Berarti nek waras sih sehat pikire, nek Iya, ora sehat waras pikire. sih wong edan ngono ya. Iya. Lek kula waras, sehat, saniki tambah sehat ningali jenengan. Matane lek nek ngono kuwi sehat tok. Luar biasa. Lah kok entuk jeneng Mintul. Nah, iki sing jenengi sapa? Bapake, ibuke, apa wong liya, apa gurune? Terus maksude arti Mintul niku napa? Daya kil angel iki. Apa singkatan kok jenenge Mintul ya apa? Mintul. Kok iso dijenengi Mintul niku kula riyen kan ngoten. Gedhi. Oh. Gedhi mine ger sak krumpul dadi dijelki Mintul. Iya. Ada ya to ya. Tapi niki pun suda kok Ampun, ngenes masalahe. Ngenes nggih Mas Dalang, ya Loh. disakiti karo wong lanang. Mboten diet ngaten to? Mboten diet, lho, program mboten. sehat. Diet mboten berhasil, lek ngenes berhasil. Selamat malam Wilujeng Dalu Mas Samirin dan Mbak Mintul. Nggih, sugeng dalu. Mas Mbak Cange Bu Limbo. Iya. Perdana ketemu dengan saya. Nggih. Tibano yang ganteng manis. Mbak ini rodok ganteng kita. Kok rodok? Ganteng aku nutul. Alah alah. Ya jelas toh. Payu ping pira? Apa? Wis payu? Urung Cik Joko no Joko ting-ting. Joko urung payu berarti urung ganteng. Dereng payu lho. Berarti sing niku dereng sios. Dereng. Gum. Perkara sido tul. Rasido. Karo sapa Mas? Sing kae lho. Sing lor dalan ki to? Yo. Kayak pindah ngidul saiki. Selamat malam, bagaimana kabarnya Mbak Mintul dan Mas Samirin? Alhamdulillah, kabarnya seger lek warase dereng. Loh, apa beda loh Mas? Ya beda no. Oh, seger. Lek seger itu sehat fisiknya. Nek waras? Oteke. Oh. Nek segeri berarti awake sehat. Awake sehat. Oh. Yeah. Nek waras ki pikire. Pikire. Berarti nek waras sih sehat pikire, nek Iya, ora sehat waras pikire. sih wong edan ngono ya. Iya. Lek kula waras, sehat, saniki tambah sehat ningali jenengan. Matane lek nek ngono kuwi sehat tok ae. Yo ben. Oh, iya. Bagaimana pada malam hari ini yang ditunggu-tunggu juga panjenengan Mbak Mintul dan Mas Samirin. Nggih. Nika saking karsane keluarga besar PG Lestari. Wah, luar biasa penonton nganjuk Nggih, tumplek. alhamdulillah. Wonten iki. Ini lebih dari 60.000. Udah, apa Nggih. ngitung? Tak hitung mau. Oh, per Ya, kepala ya. ngono ya. Mintul menghitung oleh 3.000, aku oleh 3.000, dadi 6.000 Oh, diklokne. 6.000. Luar biasa. Sik Nggih. perkenalan dhisik. Pripun? Gandeng kula menika nembe kepisan ketemu, nembe perdana ketemu. Nggih. Ikut gladi tepang derek wano ya niki perkenalan nama asline Mas Samirin kali Mbak Mintul niku Oh, sinten? iya. Oh, Niku ngoten. penasaran. Wis siapa sih? Hah? Awakmu sik no to. Aku sih. Iya. Kula Rizka Octavia. Rizka Octavia. Rizka Octavia. Asline nek dawane tapi isine aku. Dawakno pisan to. Loh, Rizka Octavia niku dereng nama panjang. Urung, wis separo. Cek lho. Jek enek dawane nek. Jeneng kok separo. Heeh. Nah, siapa nama kepanjangan Rizka Octavia? Rizka Octavia Naini Murti. Murti. Kuwi tenan kuwi teke Nggih. Mbah kula nang Asli. Wah, mbah jenengane jenenge nek Naini Murti. Iya enek. Nene enek bae wedok, lanange ra enek. Enek. Apa wi? Lah yo. Nen ngono lho. Masa. Luar biasa. Lah kok entuk jeneng Mintul. Nah, iki sing jenengi sapa? Bapake, ibuke, apa wong liya, apa gurune? Terus maksude arti Mintul niku napa? Daya kil angel iki. Apa singkatan kok jenenge Mintul ya apa? Mintul. Kok iso dijenengi Mintul niku kula riyen kan ngoten. Gedhi. Oh. Gedhi mine ger sak krumpul dadi dijelki Mintul. Iya. Ada ya to ya. Tapi niki pun suda kok Ampun, ngenes masalahe. Ngenes nggih Mas Dalang, ya Loh. disakiti karo wong lanang. Mboten diet ngaten to? Mboten diet, lho, program mboten. sehat. Diet mboten berhasil, lek ngenes berhasil. Berhasil. Diate dhek pinter, Oh, pripun? mencintai suami orang. Loh.
koyo ngono to membuka Oh, aib. ora ya, gak ya. Kira sido to, Dul. Gak. Ora. Wong lanang iki nemen kok, Mbak ya. Nemen. Oh. Wong lanang kok tulus. Heeh. Alah. Ora mungkin tak ketok dhewe guluku. Alah. Wis nemen asline wong wedok. Lho, kok iso, Mas? Wong wedok iki ora enek critane cinta tulus suci padamu Kang Mas anu ora Lu enek. enek. Ora. Aku begini. Alah. Sampai bojone wong lo tak cintai. Lah ya ta. Biyen tapi. Kandhani ya. Saiki wis. Alah ndek ngeneh no ya. Ora. Ora to? Dia ini lebih kurang jaluk duit. Kowe tak jalukne no. Lah nek Mas Samirin. Dalem. Iki nama asline KTP niku sinten? Oh, Apa nggih. Raden Samirin apa? Iya. Oh, itu apa? Aja mok ana Raden ngeru-ngerui. Radene dilaki. Oh, dilaki. Iya. Ya. Sapa? Alah otak-otak. Jon kowe namun nek kene. Wah, tukang syuting. Sapa kaya kenal-kenal lo? Sapa? Lho. Jenengane lho. Lha iki angger nangis sapa sing dijaluki tulung? Oh, jenengan. Ya tanggane. Oh. Jaluk tulung aku kadoan Jenengmu lho nembas. sapa? Jenengmu sapa? Oh, jenengku to? Heeh. Nggih. Nama asli saya Muhammad Ridwan. Ora mungkin. Ora mungkin. Lah. Oh, rupane kaya tutup botol. Lho, iya. Wo. Kok iso Muhammad Botol Ridwan. red label larang lho, Lin. mosok Muhammad Ridwan. Ridwan. Iya. Ridwan nih surga. Penjaga surga lho. Ngene-ngene iki turunane kaji. Iki tenan apa mbah Lho, tenanan. Turunane kaji. Yo yo. Eh. Teko silsilah mbahku lanang. Oh, nggih. Jenenge Sukaji. Saestu niku dadi aku keturunan Aku iki kadung turunane ngomong Kaji. seneng turunane Pak Kaji tak kira wong ibadahe kenceng mbakne Lho, jenenge Pak. ibadah ya kenceng piye to? Wong lanang ibadah kudu kenceng. Oh, Islam salat 5 waktu. Oh iya jelas dong. Alhamdulillah. Aku saking sregepe subuhane ping 6 kok. Sik ta. Lho, ganjarane ben akeh Piye nebas. ngene iki Mbak Mintul? Kuwi jenenge sregepen. Kesregepen kowe. Lho ganjarane ben akeh omonge. Subuhane 2 rakaat ning ndi-ndi. Lah ya tapi aku imbuh ping 3 dadi 6. Oh iya. Ya malah ra diterima. Jagani sesuk nek ranyang. Lah, lho kadang kan bangkong. Heeh. Muhammad Ridwan. Nggih. Terus namane itu Samirin. Lah iki kondi. Nggih. Kalau nama samaran pertama kali itu Mirin. Oh, Mirin. Nggih. Oh. Dulu itu sesama musisi MC. Saya kan MC itu bos aku. Wah, MC modal cangkem. Modal Yo. cangkem. Oh, itu ora Cangkeme apa-apa. welek tapi niki. Ben, elek ya ben, pokok nuli 6. Iya. Kok iso nulis 6 lho. Yo yo. Oh. Ngarepe setengah-tengah. Oh. Mirin. Bedong ora? Gak dong. Gak dong. Sesuk elek njomne tak critani. Nggih sesuk. Ya. Heeh. Niki julukane kuwatah kok. Nggih. Sapa ya, Mak? Mirin. Mirin. Temo. Temo. Jadi Irfan semua Yolanda. Lah itu nama samaran panggung dulu. Irfan Yolanda yo waktu kapiten. up Irfan Yolanda itu MC internasional. Rupane koyo celeng Nah. Irfan Yolanda. Iya. Celeng kaya ngene lho. Dek aku dilokne terus aku mulai gak transfer sik leno. Aku nek kene mung bahan lok-lokan tok. MC sejarahe MC Nggih, terus entuk julukan MC. Mirin niku. Nggih, Lah kok Mirin. Samirin. Lah Samirin itu waktu saya bergabung di Woko Channel itu ditambahi Sam, dimele Samirin ngoten. Oh, kan, Samirin kan. Nggih, Wah, sejarahnya Ada seperti Samnya. itu. Kula Ada nggih sering Samnya. nyimak lho Mbak Mindul kalih Mas Samirin. Nggih. Pokok channel wah hebat luar biasa. Alhamdulillah. Ngantos melambung tinggi. Nggih. Ki apa nggawa kertas arep ngaturne napa? Mboten niku ngapalne nomor rekening. Bekne Pak JM bantin transfer. Oh, jelas nek itu. Lho iya, bek isin munggah panggung ditransfer kan kena. Nggih. Nggih. Salam-salam dulu dong. Nggih, siap. Nggih. Pak Dalang, Nggih. tak celuk Pak rapopong dalangi Gak pantes pantes Pak. emas. Mas. Nggih. Mm-mm. Ini sebelum kita melanjutkan hiburan, kita Ya. menyampaikan terima kasih yang tiada terkira kepada yang terhormat Bapak Evan Mulyawan Ya. selaku General Manager dan juga Ketua KPTR Bapak Haji Taryono. Kang Pundi pintenipun? Oh pun manto. Oh Ada, masih di ada. sini. Oh, alah dolanan HP nek paketane perah kuwi. Hei, Oh sing bayar iku to? Nyek. wong sumbut iki jelas. Wong Sumbut nggih. Dan juga Ketua APTR Bapak Bapak Suparno, matur sembah nuwun. Ketua HPTR Bapak Agung Amrullah. Terima kasih. Dan juga Ketua Serikat Pekerja Bapak Toto Edi, matur sembah nuwun. Kita sedaya
guyub rukun nek PG Lestari. PG Lestari. PG artinya enek tuh. Enek. Podo guyub. Podo guyub. Lelek Lestari. Oh, Lestari ada artinya. Iki ditutupne ora? Tutupne no. Ya. Lestari. Lestari. Apa arti dari lestari? Nggih. Sok tutupan nanggapne lho Pak ya. Nah, Kita artekne sing apik iki. Iya. Heeh. Lestari. Tiga suku kata lestari. Lestari. Ada 7 huruf. 7 huruf. Heeh. Mulai pertama L. Linue. Oh. Linue. L. Yo. E. Ekonominya S. selalu T. tinggi. Tinggi. Ya. Selalu tinggi. A. Atas. Lah tinggi apa nih atas kok? Beda no. Tinggi nek anu lek atas nek kene kena. Oh. Kalau tinggi di atas sana. A terus R. Ridho. Oh. Terakhir I. Ilahi. Podo guyub, linuwih ekonomine selalu atas. Atas Ridho ilahi. Tepuk tangan untuk Mas Amirin. Luar Kowe biasa. kok pinter to. Oh pinter, lah aku ngarang 2 dina. Wah, samune Pak, endi wonge? Sing nggo dhuwit sing ndi? 5 juta. Kabeh nggo dhuwit. Mbak Mintul karo Mas Amirin itu Yeah. kan pertama namanya melambung tinggi itu kan di channel YouTube, pokok channel itu nggih. Nggih. Terus pertama masuk di dunia panggung wayang niku siapa yang mengantarkan gitu loh maksudku gitu. Sopo ya? Pertama kali dulu ikut Pak Sopo ya? Siapa ya? Aku lali. Lali bos. Duite pun tek. Duite soalnya. Kan daerah sendiri kok, nggih supe. Pokoknya nek wilayah Blitar ya Blitar. pertama Oh kali. Blitar pertama. Nah. Terus Kayak anu Pak Kangko. oh nggih. Pak Rudi. Loh, Rudi iya Dereng dong, wong bukan. ora kompak. Duduk Pak Kangko. Pak Kangko. Nggih. Ki untuk pembukaan dulu Mas Yeah. Amirin dan Mbak Mintul. Yeah. Ayo arep ngatur ke apa untuk menghibur warga masyarakat. Nggih. Nek sing iso ya sing dua no kan duet. Sing duet. Sejoli kok Siap. Lan ugi saya menyampaikan terima kasih matur suwun terkhusus kepada para penonton setia semuanya. Pecinta budaya asli milik Indonesia yaitu wayang niki gitu. Nggih. Wayang ini ngelingne wayahe sembarang, wae sembahyang ya. Nah. Plakno gawe sarung gawe anu kae lek keserasar malih wurung. Lek gawe sarung nyangkum gawe sarung gawe topi gawe Kopiah. yang lokalisasi ini mesti dilolokne wong. Dilolokne nggo sarung nggo kopiah. Lah malih kelingan. Ora. Piye? Lek jam 2 bengi. Kuwi ra nek wong nusu. Lah iya. Lha iya. Arep ngatur ke apa? Mas Nggih. Amirin dan Mbak Wonten Mintul. pamundutan Bapak-bapak? Enggak ada. Wah, niki sedaya lagu iso Mintul kali kula niki sembarang lagu saged nyemanggaken. Nganggo pembukaan dulu sing duet sing heboh apa? Oh, nggih. Oh. Jotosan judule. Ning wong channel wis jotosan kok Iya. iki jotosan neh. Iya. Ya, Yo ya apa? Pantoro. Apa kuwi? Kok pantoro e? Lintang Asmoro. Asmara. Pantoro. Bingung. Lah kuwi lek nek rum-rum ngarani anu Mbak Pantoro nek bojoku nek ngomong nih rum keli malih rum Loh, keceplosan dhewe to. Heeh. Piye? Ayo Ya, Rin. oke, siap. Oke. Bolong akeh Ya, to Rin. Wah, akeh dah kene cah dugal kok ya. Jos. Bugal. Iya no. Oh iya. Ya. Yo Lintang Asmara Iya. digarap sak jose. Mas Amirin dan Mbak Mintul. Dados. Yo. Monggo. Yo. Lah kowe ora nyawer miso-miso cah iki iki. Asik asik. Siang Bantara ratri omong eling manis sing ati sejatu bisa anduweni pemerengsak ya Sulaksmi. Ayo dong. Rasa kangen kan limpun
goyang. Lestari bergembira. Doning batinku. Wong bagus antep rasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu. Senajan ngarungi banyu segara rasaku ora bakal sirna. Senajan nyawa pancen saka raka wis tresno ra bisa dipisahno. Yen wis tresno ora bisa dipisahno. Luar biasa. Biasa Untuk di luar. pembukaan. Pembukaan. Nggih, Jan. Wah, jos. Sengendang tak sawang komplit tak karo cah cilik mbok mbosan tidep ya rada tuwek jan. Ndi to? Sawang komplit kaya cah cilik cah SD ya. Weh, Ora to. Basan madhep lho kok brengose wis Brengose kandel. Kandel. Sorry, Bos. Wah. Kuwi lho wis Oke. sunat. Wis sunat ta? Wis no. kok iso ngerti? Tahu delok paling. Gak tau ndelok. Oh, pas tapi pipis mau inceng. Aku apal. Oh, apal. Wajah-wajahe ngono kuwi. Oh, wajah wis sunat apa urung ngono wis apal. Apal. Oh iya. Lek iki gong iki. Oh. Gong iki. Wedok disunat apane, Pak? Iki. Oh, iki ta? Heeh. Pak De mosok sampeyan sunat. Lho Urung. iya to. Ngomong Kaya ya. manut temen. Nek sing anu wi, kelambi ijo lanang ngisor wi. Iki. Apa lek iki angel iki. Aku Lah wong iki lek bengi lek awan bengi iya Asu piye Aku yo. kangen nek mbiyen Lah ya Wis apa? gak ketemu kangen aku. Heeh. Ya Allah. Love you. Alhamdulillah. Weh. Wah. Iki apa mau nek krasno sanju. Mantane mosok sangu. Rasane nek nganjuk. Asu. Oh asu. Awake dhewe 3 malam ketemu terus. Oh, Kok oke. telus to? Terus. Terus. Alah telus. Masih dilanjut besok. Belum maem to? Heeh. Sudah. Maem apa? Kamu Gimana tak perhatian sekali to, Dol. Sudah sudah. makan. Sudah. Suguhane pirang-pirang kok tadi. Aja get-geti tak tek. Ki tanggapan mau dandan iki cah piye iki? Cak. Ren, aku wis bolak-balik. Mosok ya patok- los kon nyanyi sing nabuh lo ngesakne, lek cangkem iki los ae. Aku bolak-balik patok dalangi rumah saku sing nyetrum kok iki lho. Mosok? Heeh. Mosok nyetrum? Sumpah. Wah, lha wong kowe sapi lanang wedok gedine nyetrum kok san. Enggak kok. Sing duwe. Oh, sing duwe. Ini Iya. juga disiarkan langsung live streaming channel YouTube. Nggih. Anu Mas Samirin karo Mbak Mindul mungkin mau sapa-sapa penggemarnya Oke. yang ada di menonton. Lagi malah penak ini. Heeh. Wah, pinter tukang son. Nomor rekeningmu, Bro? Weh. Tim penak nih cangkemku kowe Wes. ta. Heeh. Oke. Wis tak tukane rokok Samsung rong util kowe ya. Sing tak tukokne mong mbok wene to. Ndi? Urung mau kene aku no. Tapi ku mesti mbok wene dhek. Iya. Iya. Nggih. Ayo, apa anu arep salam karo sapa? Nggih. Salam buat semuanya yang lagi nonton, semoga sehat selalu. Amin. Moga-moga Murah betah nonton ya. rezeki. Heeh. Lan uga apa kepinginane ndang kasembadan. Keinginannya Amin. terlaksana. Amin. Ya. Tak dongane kabeh duwite akeh dadi wong sugih, dadi wong cukup. Amin. Dadi engko dhewe ben ditangkap terus mentino keliling. Iya. Dalange apa mau mendino tanggapan kuat ora? Ya kuat no. Kuat ya, Heeh. aku ya kuat lek no. Aku kuat dol, kowe kuat ra dol? Gak, Ora. gak. Aku lek kuat ae, bojoku gampang ra kuat. Sing terngiang-ngiang Mbak Nggih. Mindulnek nyeluk Pak No niku lho. Oh gitu. Pak No. Jajal aku pengen Tak panggil ya? suaramu panggil Pak No. Nah jajal. Wah, Kompak bareng apa su ngono ya. Hei! Tapi ya. Apa? Jeneng kowe Priska. Oh Sos. iya. Wah, suka. Jajal nyeluk Pak No. Pak No. Iya. Rasane ning weteng isor mak perepet. Weteng napa ngisore weteng? Awale teko weteng. Awalnya weteng. Awale Oh, weteng. otote kan awale teko weteng. Yang sor melek kaku. Sikile lho maksudnya kaku kabeh. Anu Kademen. Pak, dalang ku anu rada dikenekne peh.
Nyamang ulune aku. Alah matane jadi jawang kok konoan. Ulu kok kene sing mau delok. ora kentol. Ora. Apa? Kentol. Aman. Bahaya. Samar klek-kleru kabeh. Yo ora to. Masalah. Mas Samirin dan Pak Mintul, ini Nggih. tadi Bapak sinten ingkang Pak GM siapa? Pak Jenderal Nggih. manajer uga kepengin naik panggung. Oh gitu. Anu. Tadi ada yang pengen bisiki aku ya anu. Gimana? Ketua panitia. Ayo sama ketua panitia Yeah. dong sekalian. Monggo. Pak Gem tadi pesan lagunya Rungkat. Oh iya. gitu. Nggih. Pak GM sama Pak Ketua Panitia Buka Giling. Monggo Pak Rofik. Rofik Monggo. sapa? Monggo, Pak. Boten ngirangi Subosito, Bapak Evan Mulyawan kalian Pak Ketua Panitia Katuran minggah wonten ing pepanggungan. Yuk, Yuk. duduk. Monggo Bopo. Kula aturi jengkar saking sesara penangan tumuju panggung hiburan. Sesarangan Idalang Kondange Indonesia. Siapakah itu? Lali. Jenenge sapa lali? Iya toh. Mas Ak. Oh, Akbar. Jarak tetep mau mugia Buka Giling PG Lestari kanthi kelancaran dan kesuksesan hasil yang mutu tinggi beto berkah lan barokah dumateng sedayanipun. Amin. Monggo Bopo. Tong. Go. Nggih. Salaman dulu. Aduh. Wis toh. Wis. Diparingi mic. Nggih. Nah. Niki Pak Jenderal Manajer Kang Putih. Niki. Oh niki. Nah. Sampeyan biyen sekolah ini apa iso dadi jenderal, Pak? Nggih. Ayo aja rantin-rantine 50 po 100 ngono lho. Ah, Pak Evan nggih Pak Evan Mulyawan. Mulyawan. Anu nyuwun dawuh mboten ketang sepatah dua patah kata komentar wayangan pada malam hari ini bagaimana soal Elek, kok iso renek lho. elek. Oh elek iso elek lho. Sore mung jadi toto mulai kualik kabeh lha. Wis bengi wis dalange munggah wah pamore mayor gitu. Disuni monggo, Pak, dawuh. dinengan. Alah. Monggo. Wah kula ngadet. Niki pun ngadeg Mas Linggo niki. Monggo Pak Evan. Alhamdulillah, Oke. syukurillah sudah semarak. Ini merupakan barokahnya Amin. untuk PG Lestari juga lingkungan khususnya ya semuanya. Tadi 60.000 nggih Pak. Napa nih? Oh nggih. Jarimu 6.000, 60.000. Tambah satu, mungkin 60.001 ya. 60.001 niki tambahan. Ya mudah-mudahan PG Lestari Giling ini diberikan kelancaran, Amin. diberikan rezeki, Amin. kembali laba, Amin. tutup Giling kita bisa nanggap lagi. Siap. Amin. Amin. Ya Sing Rabbal kepareng Amin. rawuh kuatah undangan nggih kathah nggih Pak Nggih. niki. Niku Pak Ketua apa ya sing setunggale? Oke, Pak, mungkin ada kata-kata terakhir? Cangkem mulu tol. Kata-kata terakhir gitu. Kasarane ngono. Oh, kasarane ngono. Emang kalusen. Matur suwun Mas Dalang, Nggih, Bapak. Mbak Mindul, Nggih. Nggih. kayak ngimpi saya ini. Biasanya lihat di Pokok Channel, sekarang asli. Sakit nang mboten? Boten niku. Mboten, berarti ngipi tenanan sampean nggih. Oh, Makanya tinggal ngipi ngalih. tenanan. Aja dirungokne wong ngipi ya. Itu tinggal ngalih. Pak Samirin ini kok anaknya kathah biasanya nggih. Nggih, kula sregep kok, Lah Pak. pun dia anaknya, betul betul. Dalem kula sate. Anak dijan iki Mas aku. Pripun Pak Ketua? Wow, Pripun? 60.001 ya. Anak Nggih. jenengan pinten? Songo. Songo, berarti 60.010. 10 nggih. Tambah jenengan, Mbak, Berarti 11. 11. Jare cek perawan kuwi ta. Aku Hampir. kan anaknya Samirin. Oh nggih. Dadi lek 300-an ping 11 mriki 3.300.000, Pak. Luar biasa nggih Pak Ketua panitia nggih. Matur suwun. Nggih. Kagem sedaya masyarakat, Nggih. pabrik gula lestari sekitarnya dan semua petani nggih. Amin. Monggo Giling 2024 niki sami kirim tebune Nggih. teng PG Lestari nggih. Nggih.
kersane mangke Mas Dalang ditangkap malih. Oke. Amin. Nah, kirime teng mriki laba nggih. Nggih. Koncone jenengan sedaya mangke dika mriki nggih. Siap. Nggih. Nek perlu Samirin niku digiling pisan. Ndek kok, Gus, ndek. Tebu kundek. Nek tebu digiling dadi gula, Samirin ini digiling dadi apa ya Pak Mindul ya? Jadi penyakit. Nggih, matur suwun. Kagem sedaya panitia Nggih. atas terlaksana acara menika. Alhamdulillah aman, damai, sukses nggih. Amin, amin, amin. Nggih. Cekap sopanten menawi kata-kata mangke panitia malah bayar kula nggih. Ngoten. Wes. Luar biasa. Topine meh mirip lho Pak Nggih. Samirin Pak Ketua Panitia. Nek mau ngambil gadan sinten, Mbak? Weh, iso ngampil lho. Lah niki wau angsal saking renceng. Oh, ngoten. Nggih, siap. Lah niki nyewa. Oh, ngoten. Per jame pinten Per ngoten? jame biasanya kan 75. Nggih. Biasane 150. Oh, 150. Berarti naik 2 kali lipat. Heeh. Nggih. Semoga laba yang diterima lebih gede nanti Amin. naik 2 kali Amin, lipat. ya Rabbal Amin. Alamin. Nggih. Mau request saking Pak GM kali Pak Ketua Panitia apa wau? Rungkat sios. Rungkat ya. Nggih. Oke. Dengan Kali dengan atus. ngono apa? Kali atus. Jenengan. Loh, Nggih. monggo. Alhamdulillah. Karo Mbak Oh, sami, Mindul. berarti rungkat rungkat namungan. Pak Samirin Dalem. bisa di 200 ngono di iyani rung. Iya, total. Terutusan. Bisa tuh. Lumayan toh. 200, 200. Koncone akeh. Oke 200. Akeh toh. Wong-wong ya isin to ngetokne 200 piye itu. General manager ketua iki. Iya, iya, Mosok iya. ngetekno 200 lho, Bro. 200 lek ping 5. Ora biasanya 150 tok. Ketua niku Enteng mboten nih. nyekel arto. Nggih. Sing Nyekel arto pengerto. bendara. Oh, nggih. Bendarane nggih rawuh. Bendarane nggih rawuh. Nah, Rawon jenengan komplit, mudhun rawon. riyen nemoni bendara. Iya. Kan mriki. Bendara.